raos kaya pasir tok ya, Pak. Nggih. Meresek Mas. Nggih ngeten iki kan sing nyebabke flek-flek paru-paru, sing nyebabke sakit paru-paru bronkitis, sing kronis bahkan sampai nyebabke jantung bocor. Jadi nek durung bintik-bintik kadang saged nyebab enten lubang-lubang. Niku nek berlarut-larut nggih ngoten niku dadine. Nyesek kena air dingin sakit, kena air hujan langsung sengkring tapi ning jero dodo. Terus senut nyesek. Napasnya susah. Anu Kayak kesleo wonten niku. Kita tembus mriki wingi kula beciki. Saya krasa. Nek watuk niku kula mun suwi Mas. Niki kayak pasir, Pak. Sengring-sengring rasane. Pasir nih. Sing jenengan ras semengkrang nih pasir. Nih pasir. Sensasi ya men iki nek. Dadi pasire mboten keng mriki. Lewate ke budi keng polusi udara. Ngaten. Debu mengumpul, mengendap nempel di dinding-dinding paru-paru jantung, rongga-rongga pernapasan nempel di mereka. Mengendap, mengumpul, membeku. Akhirnya keras. Nyebabke ngeten iki. Nyesek. Niki ngrenges nggih, sengring-sengring nggih. Pasir. Ketinggal pasir nih. Mang cepeng ki Mbak nek monggo. Oh, mang cepeng ki Mbak. Pasir. Niku sing nyebabke jantung bocor, paru-paru bocor, flek paru-paru, sing bronkitis dan sesak asma sing sanes sing ngoten-ngoten niku. Nah, niki kraos niki. Kayak dijahit Pak ya, cetil kan.